iki bendina ngombe wedang jahe. Iki sing kono engko tak balekno saiki. Jadi pengen waras. Rasa mikir sebab masalah kok. Iki kena gangguan lho titik. Duh masalah warisan, duh masalah omongan, duh masalah ini tinggi gak roh. Yang penting jangan tak buka esek ya. Iki tak getak loh sama so ngomong lancar gitu. Tambah biaya 10 miliar di duitmu. Nih, wes aku juga duit dia mancing bila kono 10.000 kono nih. Yang tak ge sedekan. Iki engko insyaallah langsung ngomongnya bengak-bengok. Nih dulu bila kene. Tak ge sedekan iku sak kelasmu 10.000 kena 20.000 kena bebas. Kerjane apa tak kerjane iki? Kerja apa? Muga-muga rezekimu dadi akeh lho ya. Sedekah 100.000 dadi 1 juta. Iki kan jalan saiki ta. Emamundi. Kula mriki. Lajeng MTS. Mriki ki kono ya? Kidul ya, Mbak. Sanes Klaten mriki ne. Senjata ya kok kono to? Kono apa kali? Dudu kono to? Heh? Kono to? Lah iya. Lah kono Tulungagung kan anak ngidulmu. Aku lali to. Jalan ini kan ngumumin ini. Mertombo kok adore ini. Apa ning kono gene wong sing sekti mondlo gunung iki kaya iya. Iki engko sama sebengak-bengak rene. Wis tara rene. Hop tak getake punya kita kresek. Iki gara-gara duit 100.000 to iki. Iki engko tak kekno wong tak ge mancing apa piye. Waras ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jaluk 1 miliar 10 miliar oleh 100.000 lumayan kena. Ge nguli wong mancing sedekah ning kolam-kolam mancing lho niki. Yen wonten sisik melike. Padha balik dhewe-dhewe ya tak guyune wong kuwi. Ngono ya ngono tapi aja ngono lho Kang ya. Ngono ya ngono tapi aja ngono ya titik. Ingsun buak penyakitnya sapa iki? Basianto. Rigi ya. Itu pasar putih kono. Celak to. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rasakan. Water cek. Patok. Nah, cek. Terus. Nah, cek. Nah. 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 Sing bunda iki. Metu kabeh. Kes. Patok. Nah. Tisu. Hop. Iki duduk serap duduk siye lho sing penting waras ta. Nah, sing nambane sing mbau reksa senes kula. Iki engko langsung penyakit langsung ngene. Ngomongnya banter.
Dadi apa iki? Pak lekmu Pak Dimu iki. Bojo kula, Mbah. Bojo kepira? Kesekawan. Kaya gelem awakmu. Tuh kok jodoh. Diparat karo awakmu iki. Kaya emang bojo kepitu iki mung. Jan, jahit. Dia cintai. Sing jalur mbok gile, kok gak mbok wae. Lo kayak teknik itu gak yuk dulu teknik dulu. Halo penguasa ini teknik aneh tapi penting sembuh lo teknik lo. Ya Kang ya. Aduh. Telek ini teknik lo lihat telek. Tes. Tak getak waras. Ses. Itu teknik loh. Nah, diangkat. Ini rasanya. Enteng toh. Nah, ngomongnya Kang. Ngomong apa? Iki bojomu kon mlayu sampean bingung kok. Padahal I love you. Jangan. Kang nek nambani wong kaya kudu yakin kan. Nek gak yakin rasa nambani wong. Ya mancing kaya aku lho, mancing rasa mikir nambani wong ya. Nek mulai kok nambani wong nekat ini jenenge. Kak. Ces. Ini ha. Nah ha. Bantu kok tambah biaya 1 miliar dia. Trek. Waktu Nah. Aku mangan sate. Ya wis banter. Wis yang unik iki tenanan iki wis dikira wah. Kuwi ku settingan wong tak setting koyo ngene iki. Wong aku pemain drama. Orang ngandel aku main drama cekan ini Mbah Google, Mbah YouTube ya. Jejak alam gaib Bayu TV enek ning kono kuwi. Tau main filmne ampak-ampak ing Jenggolopuro ning gone Doho TV. Kade. Ning Radawali TV. Doho TV lah ya karo Semar Gugat Radawali TV tahu pemain sinetron aku ki. Tokoh utama. Ces. Aku ya dukun biasa gitu luar biasa ya. Manusia biasa, manusia normal nek kesel ya kesel tenan. Enggak. Tes. Banter. Nah. Aku mangan sate. Oke. Mang besok video Kak Kang. Bedanya piye? Bedanya mau ngabas lagi gak ya? Nggih. Ya, mau ngabas lagi gak? Ya siap-siap duitmu siapno kene 1 triliun awakmu salah dhewe rene. Iki wong ndi to iki? Nah. Awakmu mau provokatore, Dewe-dewe. Lah sing ngejar ini sapa mu? Sing ngejar ini sapa? Tunggang awakmu. Wis suwe, Pak. Kalau pengen ini urusan sakit iki. Mangap. Kuping tak atek eksekusi. Sapa? Saiki, cek panas. Wis metu setan gak ngono kae. Jangan. Aku mangan sate. Betul. Terus B C. Wis banter kok. Bendino kon bengak-bengok. Suwe-suwe tenggorokane resik saka demit penyakit. Dine sing ora iki dine. Niki mboten anu. Sikile. Berat. Turu.
Iki paling bawah sugih wong iki kok sampean gelem ya. Duit mau pakai to, Kang? Rien pemborong rien. Alah, sakit duit entek pisan wis dadi pemborong. Truk. Pemborong ayo dhisik, saiki gak borong duit kondi. Wetane pira sampean pira? Mboten semerep kok. Mboten ngerti. Kebo bingung. Nggih. Berarti yang rien niku Kebo nyegane bingung. kapan? Dasar kelahiran Biasanya yang pulang lagi ini kelahiran itu kan ini tanggal itu. Lemes. Orang bangun lagi Kalau mboten kelahiran. 11 kelahiran. Truk. Nek Kang ki otot tricep karo bicep kudu dieksekusi Kang ya. Merem menyebut asmaning Allah nyuwun waras. Nek japane ngene-ngene iki dijapane ngene Kang yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun otote den warasaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Klak. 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 Ini ki butuh energi akeh yo, mangan telo ya kurang mangan telo ya nek satene. Nek mangan sego ya nek sotone, iya ta? Ya Kang ya, ben tambah sati, banyak makan nih biar sati Kang. Trek. Trek. Ces. Ini menggeh-menggeh aku. Diangkat. Piye rasane? Piye rasane? Penak ta? Pirang menit? Isa yo wis. Nek nyuwun-nyuwun piye iki kok? Tak dinormal piye? Madani Mbak, sakit. Dil tak dan. Din. Terus jangan guyang-guyu. Iki tenanan. Oh, ya tenan. Ya, iku nek pengen normal meneh ya. Iki dieksekusi ngene. Iki lho. Ditarik ke atas ya. Jamune degan ijo. Kuning ndok Jawa kena, ndok bebek kena loro atau telu, wes ta. Peresan jahe kinang apa kinang? Jambe sing nom, deplok, parut gak apa juga. Kayak madu. Kayak ciluk nipis, ces. Langsung pokoknya. Langsung yang ya gak ido batal ya gak ido. Ya ngenangan nih. Tidak ada ya, bisa semuanya nih. Ces. Murid tak murid ini? 63. Oh, cik isa yuk, cik rasa yuk, cik kena yuk. Cik kena ditandani ya. Masuk di Kalimantan. Ada mulai heran, heran. Ces. Ya Kang, aku. Bentar. Aku Mangan. Sate. Bisa bentar ya. Wes gak serik ta? Rotok serik Mbah. Saiki piye? Lah wong guru ngombe jahe karo jeruk, jahe kayak jeruk. Berarti iki dianget-angetan ya. Berarti ngene ya. Jarak seminggu suwe-suwe bisa ngomong dhewe. Ces, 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 ces. Ini teknik anmo. Ces, ces, sedot. Ha, sedot. Ha, sedot. Piye melek padang apa gurung? Padang? Madang, lungguh. Wes. Asep ngulon kono. Halo pemirsa, untuk dandani punggung kiwa punggung tengen. Dengkul iki lho dideleh geger tengah-tengah. Lha kok kene? Delok lho kene. Iki teknik khusus bil khusus ya. Lian. Mas ya, sederhana cuma wong gak ngerti. Mau ngertine kira gak ada wong loro kira-kira. Celek. Cuk. Paham yuk? Ke atas. Cuk. Dianmu seperti ini lho. Jadi pengen waras saiki. Ayo.
makin mengisor lah. Ngomong dikira aku dukun suwuk yo ora dukun pijet barang aku iki jagoan meong iki. Aku tau jadi dosen pijet refleksi. Gangkat ke atas. Nah, bisa ta wisane. Lho, piye kang rasane, Kang? Enak, Mbah, ngajak mlaku. Enteng. Awas. Mlaku. Nah, mlaku. Ya, Pak. Kena kabeh iki. Piye Kang rasane, Kang? Teng kono-kono, bener sing wedok kene. Aku izin demek bojomu lah gak Kang, nek jare sama demek dhewe. Oleh. Oga aku nek jatuh cinta marang bojomu ora. Tapi cinta sesama manusia, ngono lho. Wis gak serak-serak ta wis, Kang. Piye Kang rasane Kang, Kang? Piye rasane? Sehat, banter. Sehat. Sehat. Oh, sehat. Nek wis kuat bojomu demekan. Masa demek bojone ora gelem bojo-bojone kalal iki. Sehat, Mbak. Wis banter suaramu. Nggih. Lho, syuting ngrip. Sehat. Gimana? Sehat. Kuat. Panas. Wis banter. Wis banter, iku dikira ki settingan huwak. Nek misal settingan huwak kerasa rene. Enak banget. Lho, penak. Bojone tak dengar ora apa-apa. Iki dapur iki jen iki kiye apa duduk-duduk aku guru dukun pijet ngene iki carane mijeti wong lara-lara. Lah nek ruyah kok medeni wong iso ngono kae jenenge ruyah ya medeni wong ya mutang dosa. Sik to yu tenang ya. Mu tak giyetak iki yo. Metode getak iki. Heh? Iki kena tak getake ya. Metode getak-getak iki. Resek. Siap, Mbak. Piye apa sudah to pisan? Dandanono diwiwi kadhe muni aku karo Mbak padha kabeh, njaba jero padha kabeh. Oke. Halo pemirsa, ini pokoknya awak remek njaba jero. Linune iki ngantek balung sungsum. Aku lho nggondo kok kene tak takonane ya. Yo awakmu linu-linu apa ora? Nggih ta. Dil iki engko linu-linune langsung ilang. Iki deloken iki settingan apa asli? Asli lho. Lemes. Cek. Ces. Merotoli demit penyakit. Ces. Iki engko pokoke wong kayu gulune melengse wonge kok. Mlakune mbungkuk lara tenan wong, gak nek tambani. Ngantek tekaning pati, wis to meneng wae. Iki tak proses iki. Salah seleh. Nandur ngunduh, nandur santet keblinger wae. Awake ngene. Telunen. Tangane cekot ketir. Kenceng sikile yuk. Dukun kok ngomong, ini gak ngomong jenenge patung. Apa tak jadi patung piye tak meneng ngene. Loh, bingung sampean. Ngomong Clek. Ces. Sedot yuk. Penyakit metu dadi hawa. Sedot. Ha. Sedot yuk. Ha. Sedot. Ha. Sedot yuk. Ha. Ki muga-muga rezekimu akeh ya. Kerja apa?
Orang kopi. Mbak. Orang kopi. Sing men gorengan men kok pasane Mbak Pri kok padha ngono-ngono kuwi yo sing sugih pengusaha kaya tak tekeke. Heh? Apa? Pengangguran. Lah apa? Jadi dukun pijet kayak aku Kang ya. Halo pemirsa Mbak Pri wis ingetnya netes. Yo ngene iki benturan energi Kang, sampeyan tambah lumah yo ingetnya netes Kang. Netes ingetnya benturan energi. Tes. Sedot yuk. Hah, sedot yuk. Hah. Jangan. Kowe gelem dirabi karo Pak D kae. Cinta apa kepaksa apa duit akeh apa kabeh? Kabeh, Mbak. Kabeh. Dhisik ta wis sugih ya entek kuwi. Alah, sabar. Sedot. Hah, sedot. Hah, sedot. Tes. Merem-merem. Mangap. Ayo. Nah, ternyata sih. Iki asline ping dapur ya. Nek kabeh. Sedot. Gus. Nyating sun mbekno santet ping dapur. Balik kabeh. Ket padha teloten dewi-dewi. Allah. Sedot. Hah, sedot. Wis digerak-gerakno pirasane yuk. Gerak-gerakno tangan. Pirasane? Sing kecap ta? Gegere saiki. Di lho, tinggal kok. Nah. Hop. Maju. Terus. Oke. Halo pemirsa, dengan teknik yang sama Mbak Pri menggunakan dengkul ya. Dideleh punggung. Geger apa bahasa Indonesia? Maju adik. Geger ya. Punggung. Lihat. Tenang. Ait. Tes. Nih langsung waras kan. Sedot yuk. Hah. Nah. Sikil turu. Ini bagian tentang pelayon. Omamu reget al sini kan ya? Omah rusuh iki. Ini cakek. Desane ndi iki? Sumber. Aku tau rono dhisik iki sumber. Tahu lirip taune sumber aja ya? Malah MTS. Demit sing ning kono ning kemeng desa sing disebut ngalir kabeh. Saiki ngene pagere aku ya. Aku tak fotokopi tak kon jaga omahmu. Nggo dagangmu cak rame ya. Amin. Delokan ora ngandel engko sing gawe aku rene. Jenenge pesugihan Mbah Pri. Boleh percaya boleh tidak. Daripada pesugihan tuyul, nek pesugihan Mbah Pri ku sampean ngaji ndonga. Apa enak. Yang pengen sugih engko ning ngene YouTube ku ya ilmu sugih amane. Aku anake Mbah Pri padha kabeh sak sugih ya padha. Sugih bondo, sugih donya, sugih Mas Picis Raja Brana ya, sugih duit. Kanggo sanggung ibadah ngabekti marang Gusti Allah. Paras, Ingat dulu ini tes ini. Ces. Nyating sun motokopi Mbah Pri Taman Sari dadi papat, dadi pagere Gus apa? Sani. Budal rono ya Pak dijogo mae papat. Yen enek santete pateni kasawedi awake dhewe Gusti. Lagi iki aku masang awakku dhewe ning kono.
Dawe Kiai Imam ngono ya. Nalikane aku topo kae. Topo karo turu ning Mojagung. Lah kok awakku sing ngantek ke pucuk langit kono to. Dadi tembus jejer sak pirang-pirang. Ditata kaya bata munggah ngantek kok duwe langit. Koso kaya ngono tak jawab aku gak tau. Lah aku anggere ning suatu daerah ning kono ki anakku sitok. Aku ning nggon sampean, aku ning kono sitok. Koso kaya ngono, wal alam bisa gak ro. Iki yang ngono ki engko, aku ning kono papat. Nah sitok kurang akeh papat. Tes. Mbah Pri papat rono. Jogon omah iki. Yo engko nek omahmu nek sing ngresiki ya sing nyaponi nek do mludak kasawedi ya. Aku sing tandang gawe iki engko yang sakno awakmu. Masalah awakmu ya. Apa nek ngarani? Single parent iki Mas aku iki. Wis gak nyambut gawe ta sing ana. Kan nyambut gawe bojomu. Mboten lho, Mak. Gang kuat-kuat nang Kang ya. Pensiun udah. Lho iso ngomong lho iso sampean. Wis iso. Si Banten. Sampun. Sampun. Oh, si iso. Penak. Oh, penak. Lho ngomong ngopo? Menguangake penak. Wis penak. Ngono kuwi percaya gak karo awang. Lho, syutingan le. Ini saksi asli. Mas, pengobatanku ini termasuk hoak apa asli? Asli. Ya. Kira dhewe ta dikira settingan apa gak? Gak. Oh, gak. Ceset. Pengen. Yo iki ilmuku iki jarang tak kena wong. Awakmu tok. Selama aku urip awakmu tok. Tak kei Mbah Pri papat. Bojoku sing ning kono iki jogonen ya. Pokoke sing ning kono iki jogonen, iki anakku iki. Kok enek sisik meleke kae karo kae, jukuken kabeh deren kono, penjaran ning kono sing tak siapno kuwi ya. Oke, Al-Fatihah. Yo jarene wong kae lho awak besok umure dawa yo. Iki besok umure dawa wae, wayu dene eleke. Kok iso ya? Kowe gandeng-gandeng ning ndi yo? Ning geger apa ning pundak apa ning weteng? Nah, nek andeng-andenge iki wae nek kandhane wong iki. Oh, sehat. Diangkat sikile. Piye rasane? Kecok sitae. Kecok. Monggo aku kiai ngene iki ora oleh, gak duwe dugo. Ora oleh nek sirah ya ora oleh gak duwe dugo. Aku duduk kiai. Tapi guru mantiga nganjuk. Ces. Pas kaya ngene aku ya dosen metodologi riset. Ngene iki bagian dari riset saya. Ya dosen ilmu tasawuf, akhlak tasawuf, sistematika tasawuf. Lha tak kongkon ngaji ngguwak dosa dhisik, ngamal sing akeh, cek diparingi kenikmatan karo Gusti Allah. Masalah apa wae pasake marang Gusti Allah kan ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil azim. Ras, laku yo. Jajal cek mlaku sik. Piye rasane? Rasane piye? Enteng wis enteng ngono wis. Salah pemirsa demikian episode kali ini ya. Iki mung pijit asih dikira abal-abal wis. Nek abal-abal rasa rene malah ben apa iki? Ben ora percaya nemen-nemen anggepen pengobatanku iki wak ben genek sing rene. Kesel-kesel kangge ngono. Tapi nek sing rene insyaallah atas kesaning Allah diparingi tombo sak cepet-cepete. Masalah nek aku tirakat iku suwi nganti saiki tirakat go rampung-rampung. Nganti Indonesia dalam keadaan mulya, mboten dangu. Nalikane kula pilap sijen kula dika sing mbah reksa kanggo njaga jumlah wong 5. Kula salah sijine ben aman, ben genek gelut, genek paten pinaten.
Nang siji loro telu ki normal. Masalah politiknya yo aman kesane Gusti Allah. Halo pemirsa, demikian episode kali ini. Mudah-mudahan semua pasien dari waras kabeh. Dongakno yen enek gak warase, nyuwun pangapunten ikhtiare sing tenanan, njaluk pangapura marang Gusti Allah, cek den paringi tangga Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kekuatane manungsa iku terbatas, ilmune ya terbatas, dungane ngono kadang-kadang mandi, kadang-kadang mboten mandi. Bila taufik wal hidayah wa biridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.